warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten iki keadaane ajeng buka ning sore dina niki, sore niki nggih enten iki pindang niki sayure bubur lodeh iki. Sambel. Karo apa? Tahu. Terakhirnya ini. Monggo derek buka kalih Mbah Guang nggih, niki bukane dina niki nggih ngeten niki. Apa enake mawon. Nah niki sing ngene Mbak Inses niki tak irit-irit nganti sesamene ngeten niki. Jeremini ini kadang-kadang ya rantai. Orasi nong dipite orang dipite sedih mulai mati. Tak ada sudah. Sayur dong teko sapa. Sambel mantep tenan. Emang wong gene sambel lu rasane ampang. Suwek gerak guru-guru. Sambel karo sayur kayak lombok rasanya.
Rasane kilat lho iki. Zamane aku sak ndung dhuwur mangan kok selepan. Entak uloni tok ngene. Ora diuntung kok rasane piye. Kok ya rasane gurih. Sambel. Mbak sing sirup pangene jenengan tanteno nih. Ini sirup pangene RT karo arisan gitu. Arisan RT melo nganu ngoten iki teng mriki angsal setiap warga untuk nih. Iki beda kumku. Rasane beda. Pengen buat naik kok, tak itu. Cuma beda rasa. Jangan gombeng sampah. Turane nggih buka nggo saur nggo bengi. Nek iki seweger yo bengi mangan iki yo gak serelai. Piye yo? Ora ngono. Mangan bengi anjane yo. Gak sore. Antara berbuka dengan sahur nggih padha mawon nggih. Niki turane niki nggih sahur bengi. Yo. Wah, nasi romo, aku nggak tahu kelihatan mas Tara. Ini di situ ya. Rasane kok banyu. Kulkas lagi matanya bombar menunggu. Kita tesek nih kalau tak simpen tanggo syukur gayoh niku alhamdulillah dan bayangan niki kita ya tak pangan nih mbak. Tak niku tak pangan niku. Kasih tahu kita tesek kata dengan jenengan tanggo syukur gayoh mau tak nawarene enten gayoh. Orang gayoh mboten napa-napa tak pangan.
poso ki angge karek terakhir yo lemes ta. Karena tenaga wis terkuras. Lagi poso pertama lagi seminggu lho. Stamina kan sek urung ada lo angge karek terakhir iki bareng. Lemes. Aku enak iku. Nek kurune wong poso iku sehat. Kalau tak poso di kuru. Ada kula Nah, niku sama lemuk ke kaget. bendina turu lho kula niku penggane turu. Nek turune wong poso kan nganu to ngibadah. Menenge wong poso iku tasbih. Omongane wong poso iku sedekah. Omongane wong poso iku sedekah. Ndani. Nek ada uang dari orang lakoni poso, wong Islam lakoni poso. Turune wong poso, turune wong sing ora poso iku maksiat. Enggak deh, enggak. Ini nabi. Enggak. Enggak kok gitu. Makin poso ki wajib. Enggak kok. Aku juga. Wong nek poso. Turune wong ora poso iku maksiat, menenge wong ora poso iku yo maksiat. Omongane wong ora poso iku yo maksiat padha najan nek omongan apik nang nek ora poso wong Islam ora poso. Iku maksiat omongane. Kecuali Nek poso mengane elek. yo ora mungkin wong poso omongane elek wong poso iku wis niate apik. Ora mungkin. Iku ning wong-wong pinter kuwi lho sing ning maca kitab-kitab iki kok ngono. Ya aku kan gak iso. Aku kan sawut dipangan uler wong kudu ngaku pinter. Kecuali wong sing ora diwajibke wong ora diwajibno poso kan iku wong lara, wong nyusoni. Iki kan dadi musafir, pekerja berat iku ora wajib poso. Nah, pekerja berat wong miskin kok pekerja berat iku ora wajib poso. Lah engko diganti, yo diganti karo fidyah untuk aku miskin, nggawe mangan karo wong fakir miskin kuwi. Diganti karo kuwi. Lek mangan sedina ki tak kira ping 3 engko yo nggawe makan fidyah ku yo dikira-kira ping 3 ngono kuwi. Cara mono milih ki milih poso milih dia. Iku lho, iku iku nganu koke fidyah. Makane milih ngono. Ya poso fidyah iku dikhususkan kanggo wong sing lara, wong sing kok iku lho sing gak poso iku lho. Sing gak kuat iku, gak kuat poso iku kanggo wong sing lara. Iku gak wajib poso nang nek larane mari yo disauri. Disauri posone kek gelem nyauri posone yo bayar fidyah. Ngono. Maksud iku. Lah nek wong miskin pekerja berat wis miskin pekerja berat iku ora poso yo ora apa-apa. Kancaku sugih wis tapi mau poso. Lah yo Jadi dibayar dia. ora oleh ngono kuwi. Wong fidyah khusus kok. Nah, wong musafir kuwi yo ora oleh bayar fidyah wong musafir iku. Wong lunga ning ndi ngono, ning perjalanan yo diganti di hari lain, ora oleh. Beda tamu miskin kan kanggo wong nyusui, wong ngono kuwi lho, nek gak gelem ganti poso ya diganti karo fidyah. Makanya makan fakir miskin sesuai dengan makannya orang pada makannya awake dhewe iki pada umumnya. Awake dhewe sedina mangan ping 3 yo fidyah ping 3 sedina. Mangan sedina ning 10.000. Ping bisane pomo ping 3 tak 30 ya 30.000. Mangane mbek sambel terus. Mangen. Mangen. Mbok mangan mbek sambel terus. Ibaratnya ngono.
ibarat iki ngono disesuaikan dengan pengeluaran makan Nah, tapi satu makan. cara mau diluwai gak ada. Ya malah HP. Nang nek wong miskin wis pekerja berat iku ya ora wajib poso, ora wajib pidiah. Dienggo pidiah apa? Wong dienggo golek nggo mangan nek kangelan. Ndek iku ora poso jalaran yo nggo golek pangan anak bojone. Ngono. Gak apa-apa iku. Tapi mosok Nang apa yo gelem kowe? diusahakno gak? Mosok gak diusahakno poso. Poso yo lek wetenge lesu, poso mergawe semaput malah Tapi anak putune, anak anune ora mangan. Saiki enek ngono kuwi. Oh, jare sapa sih? Seenek ngono. Yo enek wong jenenge wong miskin ning negara hidup negara miskin negara Indonesia iki yo apa yo 100% penduduk itu kaya murah. Apa gelem kowe dadi nganu pemukan wilayah kaya gelem kowe dadi Aku milih poso. kerja berat wis miskin kon kaya Aku cara mono miskin aku milih poso. wong wedok aku maksudnya wong lanang wis miskin tanggung jawab karo keluarga untuk menghidupi dari pekerja berat mungkin bukan poso dan ini dia ada kuat makanya aku tidak sifat puasa aku itu orang wong pinter tapi sawuh dipangan ular wong bodho ngaku pinter Omong ae. wis pateni makaten nggih para pamirsa kang tansah binaringan karajan bahwa anggenipun dedaharan ing dinten menika Raden Ajeng. nggih kala mangsane menawi kula iki subasitaning wicara niku nggih ngagem ngangge tata krami ingkang sekeca iki kula niku nyekek rek cekekane nggih ngeten Kayak mangan. lho nek krama inggil nganu komplain kok gak ro Dadi bathuk dadi jablok. Mangan. Madang. Dahar kita pemirsa nih. Dahar. Monggo dahar pemirsa. Ning wae dhewe ya monggo madang derek madang kula. ngono Nek jenengan ajeng dahar monggo saentene nggih. Menone ngeten iki. ampun dahar niki mawon sisa niki Maksudnya iki nek pemirsane kan tak tawari monggo dahar pemirsa saentene. Kula tak madang nggih pemirsa. Monggo madang aku madang aku. Monggo madang. Monggo pemirsa nek dahar lho iki namane pemirsane. nggih makaten nggih niki anggenipun kawula alit kasamuan ngeten niki napa anane nggih pun kula badhe nglaksanaake salat maghrib nggih sugeng kepanggih malih kalih piwagum binakra kanthi sedherek Raden Kanjeng Diponegoro Ayo Senopati Arya kemis. Arya kemis kocar kathah kula niki pun mengaten mawon nggih. Akhirul salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya nggih. Wis. Ndang kono diberesi balik nang gone. Dinggo turu, dinggo mangan, dinggo Muga turu ning kamar.